diaturke lagune cunduk mentul. Duel maut. Tan kantun kagem sedaya pandemen-pandemen campur sari moro tresno suko pati. Oh,
sliramu kersa tak pundut garwa wong ayu. Mboten kula. Sliramu are ngersakne apa? Aku duwe wong ayu. Duwe nopo? Omah tingkat aku duwe. Sing duwe Mbah Slamet. Saiki wis tak waris wong ayu. Kepinterane Mbah Slamet wis maris ning bokel. Dadi sliramu are ngersakne apa? Aku duweni wong ayu. Aku sugih bondo, sugih bantu wong ayu. Poyo iki aja ngajari to ngene. Ben metu karepe dhewe. Wis masalah, Mas. Biyen. Saiki wis ora aku. Gari loro kreditan kok. Tarik, Mas. Duh, kusumo. Sembah nuwun.